mrawasa saben makhluk mesti tunduk nglumpruk tanpa daya. Sunare srengenge sumelet mahanani hawa benter benter hanguntar-untar temah bengawan kedhong tuk balumbang samikasatan toya bumi rengko lemah nelo kekayon. Jare selawatan ki aku mesti linggo lho. Ya maksude karo nggih sepote sliramu. Jelasno to, Jelasno to Kakang Mas. Kacang Mas sing jelas. Mlakumu biasa lho, Nduk. Kowe iki biasa bareng-bar lungguh kono mlaku malih centit-centit kena apa kowe? Lho kan ben cantik kan feminim, wanita feminim. Oh, gimana sih kamu Wanita iki yen feminim ngono ya. Dadi mlaku bareng ngono ya ngene iki. Wajar. Wis kenal apa rong to jane? Wis saling kenal apa belum sampean sama Dik Niken? Aku ki gong pati kenali mbek iki kok. Salaman sik Aku ki mbiyen raiku bagus. Bagus. Biyen bagus. Saben main karo iki njur ditoyori wae lambeku kok. Weh, aku pengen selawatan ning gawe lambe, iso. Lho, piye iki? Selawatan ya. Piye mau selawatmu mau piye? Selawatmu kowe mau piye? Kok ngene lho, Mas. Sik to kowe iki ora lagi cedak karo iki ngono kuwi wis ngene lho. Dadi umpama jaman ketoprak ludruk. Biyen ki umpamane tangan rene iki ora sampe kena sing muni ngisor. Oh, ngono aku iso aku. Tek ngene iki lho. Ha jajal. Opo kowe wani karo aku Kakang plak tapi kene gak teko nggon sing muni kene. Plak. Oh iya, jajal piye jajal. Pokoknya aku ndek salah. Kudune kowe manut karo aku. Pripun Kang Mas? Kula mohon panut malih panjenengan lho Kang Mas. Iya. Ya, aku ya wis ngendika yen to sliramu kudu manut kalian pun Kakang. Terus kula pripun Kang Mas? Ora gelem. Kowe iki ora gelem njur ngaplok kene ngono ta nek kaploke kene. Lha jare sampeyan sing ngaplok tontonono. Dicontoni sik. Tontoни angel rap. Seneni cah cilik kowe. Heeh. Nah, yo. Ini ya. Dang. Teknik. Piye? Teknik ngaplok. Oh, ngono dadi sing muni kene ne. Oh iya iso aku iso. Ayo Nduk di. Lho lha kok bekek kono. Lah isone ngene kok. Lho piye to ki? Isone ngono ora apa-apa to. Lah aku sik. Aku lah mbok seneng nganggo mie kuwi. Lah nyapa? Menengo. Anget lho iki. Halo. Lah kok ndek mie kok ning anding speaker lah ya ndak nene muni. Ora muni iki ngunanku. Jejel. Nah, ketoprak biyen ludruk, nah sing muni tangane. Oh ngono. Nah, sing kene mung ngene ngono ta. Ya, Dang. Ayo le. Kula mboten sudi kalian panjenengan Kang Mas. Aduh. Bener wi wong sing isor plek kok, sing isor plek kok. Plek kok sing isor kene. Sing isor plek. Tapi sing kene kebanteren. Lah terus piye? Tangan iki, tangan kene, Nduk, tangan kene. Oh, kuwalik paling Nduk. Kulino ngede. Oh, ayo dibaleni Nduk, Nduk. Dadi kene mung ngene lho tok sing muni kene. Iya. Nah. Kula mboten nyepurani panjenengan lho, Kang Mas. Kang Mas. Monggo bakdo menika setunggal nggih. Iya. Nggih ae. Seneng kancane nyonyot. Ayo bener kok plek pek ngono. Asem ke wajan suwe ra petuk ya ana. Nggonmu saiki kok mundak gingsul. Gayane ra mutu gingsul sitok. Karo Mas Akbar. Gaya lah. Nggonku lho gingsul sak cangkem kabeh. Iya makane iki kena dige selawatan lho ngite. Dang. Ya Nabi salam. Hop. Bar. Iya. Bar. Api. Mbahmu wis. Ndang to. Aku roh. Ora. Aku malah nggo cempolo. Aku ora puas. Api yo. Iki wayang ora ning BPJS lho korban nuntu. Tapi aku penasaran kuwi jane brengose tenan proto. Lah yo. Iki maksud tenanan. Iki angus. Wih, idune moncrot kabeh. Ngene lho, Nduk. Wih, ambune. Aku ora ngomong.
timbangane kowe ndadak raup ngono. Andi ngeneng kuwi lho. Aku bojoku wis loro. Arep nuntun bae ning gone puskesmas ceritane. Lah kan BPJS. Kan BPJS kuwi mau untune kuwi mau to, Mbah. Yo ngalah ngosak. Nyapa, Nduk? Wilani banget to. Ambune bensin apa piye? Terus yo duwene cangkem yo iki lho arep mbok kon nggo cangkem ndi. Wis tak kandakne ning arep aku wis loro, Nduk, sitok banci, sitok bengkel. Ini brengos asli ora to? Asli. Aku minta tisu. Anu, Mas. Sik lho dicek sik. Mapi. Dicek. Yo. Kok rekoso men to ya. Ayo, Ya golek golek pangan. pangan samploan wae kok iso kaya ngene to, Kang Mas. Panjenengan lho, Kang Mas. Luar biasa sekali pengorbanannya panjenengan, Kang Mas. Labine keringetan dilapi. Kula trenyuh kalian panjenengan lho, Kang Mas. Panjenengan saestu tiyang sae, Kang Mas. Panjenengan tiyang sing paling kula tresnani lan kula sayangi lho, Kang Mas. Apik kuwi. Lagi lucu. Sukses. Kemeloko lagi. Ya, ini baru lucu itu. Seneng raine remuk. Aku suka. Aku suka. Aku arep dadi toprak. Iki wis Ora ya lek isih Panjas Moro bangun ora. Kuwi ceritane piye? Ceritane piye? Panjas Moro bangun. Aku dadi apa? Ora nganggo nggone jonggrang wae kowe kok kono. Oke. Aku dadi jonggrang. Ya. Wong ayu. Pilopati pamanmu Prabu Kupala perjuritmu ya resik tanpa tilas. Tinimbang sliramu ketut tak pateni luwih becik manut kalian pun Kakang ya Yai. Kaget aku. Beh matane. Kaget tenan aku. Peran, menghayati peran, Mas. Ya. Bunda aku kaget lho nganti ya. Iya. Menghayati peran. Banyak. Babi kok banyak. Wong ayu. Manut kalian pun Kakang ya Yai. Wadah apik kuwi kok. Aja banter-banter tukei lho. Lah ben kok ora ngamangap maneh kok. Ayo. Nah, ayo. Manut kalian pun Kakang Yai. Moh. Opo Bandung kurang sugih? Heeh. Syukur wae. Opo Bandung kurang sekti? Iya. Opo Bandung kurang bagus? Kowe kurang elek Bandung. Oh, berarti bagus. Ayo. Manut kalian pun Kakang bakal tak suwitani tak pek bojo. Ora. Tapi garwa pamripani wong ayu. Aku ora sudi Bandung. Kowe kok nerokke aku? Apa urusanmu? Gak apa-apa. Kowe wani mbek aku kok. Kowe mentang-mentang kowe dadi Bandung, kowe wani kowe karo aku. Ki apik. Bar. Sanggit anyar iki, apik. Bar. Iki Kowe kok luwih galak timbang Bandung, Bar. Apik. Kowe ora ngerti sapa sing tak kedani. Sapa? Kae. Ora ngerti kowe. Oh iya. Wani kowe. Sik, hop. Yen ngono apike ngene. Piye? Jenengan dadi Bandung, aku tak sing dalang. Oke, siap no. Fragmen. Bandung ki biasane ora disetujoni karo Roro Jonggrang. Nah sing dadi Bandung saiki Mas Akbar. Sampeyan sing dadi Kowe engko mesti ditolak. Truk. Wase ngono. Rina pantaran ning wengi ora ana wanita sing tak penggalih, ora ana wanita sing mlebu ning jantungku kejaba mung sliramu wong ayu. inggih Bandung. Bandung. Kula tresna kalian panjenengan lho Bandung. Dasare Roro Jonggrang kuwi seniwati. Bandunge seniman. Besok awake dhewe nek wis rabi, ya toh? Iya. Ngarep omah dibangun pendopo, kei gamelan, cah-cah tabuhan awake dhewe ngrungokne. Oh, Kang Mas. Duh, mendah romantise Minta ya. romantis ya Lah, Kang. telek. Weh, iki wangono ngetokne mik.
Oger apa mike nganu kecokro untu. Keduwuren. Piye to ki? Kowe iki roman ya roman, aku rong mapan nih mbok tinggal. Lah iki dipiyekne karepmu. Mike keduwuren Mas. Disetel rodok ndek deloken mau mik teko moto. kuwi. Iki ora mike sing salah. Apa? Cangkemmu kegeden. Halo. Niki mike kurang ngisor. Nah, Roro Jonggrang, Dalem Kang Mas. aku ana kabar anyar kanggo kowe. Napa Kakang Mas? Apa ora roh yen to negaraku saiki ana maling? Sinten Kang Mas? Malinge ora ana liya, malinge kepengin ngruda paripeksa aku, kepengin mutus Kang Sarta ngorak-arik hubungane awake dhewe, Jonggrang. Itu tidak bisa dibiarkan. Gak iso biarkan. Ketemu wonge gecek antemi nganti mati. Aku wae Mas yang maju Mas. Lha kuwi malinge. Wah! Terus piye? Piye? ne apa? Bandung Iki lakone apa? Bandung Roro Jonggrang no. Bandung Roro Jonggrang kok gepuki dalang. Ngendi malinge? Weh. Walah, iki barang wis gak kena jak kompromi. Duh, silit banget. Gosok. Anu, was mas. Aduh. Ngeprak cek ngeprak. Ngeprak sih. Iki enek koplinge, iki enek gase. Heeh. Napa? Anu kena paku, Mas. Ora dalang nek ngeprak nggo sikil wis umum. Lah terus Nggo lambe ngono. Oh, tapi lo lambene luwih maju teko sikil. Kita banter malan koyo kena seng lho, teng. Wis saiki enak no dalang ning kono sik. Aku tak nyanyi harunduk niken. oke. Kok ndongaren men to Kang Mas? Anu minangkani pamundhut. Oh, iki arep mateni aku ya. Ora. Iki nyapa mau dadi Bandung barang bocah kok. Dadi dalang ya, dadi dalang sik. Ya. Iki ana pamundhut terbanyak lumantar WhatsApp no. Apa itu? Gemati. Mati sik, gemati. Sida kemati to. Sida. Wis jangan kuat to. Wis go bios terang jare sambat panas mau. Panas. Wah. Terus sampean suwuk terus wis mari. Apa? Sampean suwuk. Jaluk dia apa? Disuwuk. Disuwuk apa disayang? Disayang, ayo. Josok. Gemati masih bra, yo dijogetnya lho ya wayange. Ya. Ayo nduk awake dhewe nonton menungso kang lagi roman nduk. Iya, Mak. Wengko tahun ngarep Pak Edi nanggape kowe wengko. Ora masalah nih bintang tamune kowe. Ora sudi. Masuk engko karo iki. Kapan ndang rabi? Ngapa? Yuk Gemati yuk. Oke. Yuk. Wah, enak jadi dalang. Kopine pepet. Eling nalika weruh sliramu kusuma ayu pucaan atiku anteng manis lamun katulu meraati gemati marang aku Ingsun Kang Mas uga ngimbangi apa tenan to, Nduk? Lambaranku katresnan suci Terus? serta uga tulus sing janji endah rinangkit sajroning ati Blenjani tresno nadyan saiki pancen wis beda iya Kang Mas
Aku ora bakal bisa lali. Iya Kang Mas bakal tak roti hati Kemloko lagi bergoyang bersama Kang Mas Sawit bersama Imeo Asta Brata suka. Oke. Eling nalika weruh sliramu kusuma ayu pujaan atiku anteng manis lamun kadulu merati kemati marang aku Ingsun Kang Mas uga ngimbangi lambaranku katresnan suci sarta uga dulur janji endah rinangkit sajroning ati Nimas aja mblenjani tresna nadyan saiki pancen wis beda. Iya Kang Mas bakal tak jaga hati iki gemati mring patuku Nimas aja mblenjani janji aku ora bakal bisa lali. Iya Kang Mas bakal tak rukti hati iki mring Kang Mas Sawitsi Tepuk tangan untuk suasana malam hari ini, sedulur. Luar biasa Yondo. Iya mak. Iki prayogine mbok bilih kersa malih mundak gayeng ngono Yondo. Iya mak. Berarti ditongkas Mas. Ora. Kowe kok sitok ongkas. Sing tenang los iki kok wayangane teko santeke solar. Apa enek dalang kok tompele sak rai lho. Iki ke pas perang bar kepancal wayang. Sana dulu yuk, ngaju meneng sik. Bah, suaramu apik lho Mas. Apa ya? Kalem aku kowe. Kalem. Suarane apik. Terus sing elek Kelakuane. Wis suwe. Heeh niki saka wau wonten pamurutan Pak Edi sepatah dua patah kata. Mekaten nggih mbok bilih kersa menyampaikan pesan-pesan nggih. Nggih. Suasana pada malam hari ini. Ngaten, monggo. Katur pripun Bapak Edi kasuwun kanthi sanget jumeneng jekar saking papan palenggahan. Miki Bapak. Monggo. Monggo Pak Edi Santoso menyampaikan sepatah dua patah kata suasana pada malam hari ini. Monggo Bapak. Pak Edi wonten mboten? Bapak Edi Santoso anggota dewan. Monggo. Silabakas tegesikas nyantosani Satya Budya Pangakasih Durakara. Subida malih katur pripun Bapak Edi Santoso. Monggo kasuwun kanthi sanget jumeneng cekar saking papan palenggahan. Mangke Tumuju wonten ing sasana budaya. Tembang-tembang sinden yani dhisik. Ngaten. Nggih. Bakas tegesikas
Mas Arya Kasuwo. Wedek. Oh mboten kersa iki. Sambil menunggu Pak Edi, Nggih. anu tembang-tembangan sing lintune riyen nggih. Ngaten, nggih. Berarti wancine buah-buahan niki kakaturan jumeneng. Kok iso buah-buahan iki lho? Lho lah, buah-buahan to ya jelas. Nggih. Pomoke ngriki. Kenalan dulu. Nggih, kena wajan. Lah kok bagianku kok jenengan wis buruk rupa ngoten niku. Nah, ya aku dong-dong malih kok. Oh, ngoten. Wilujeng dalu genduk ayu enggar. Wilujeng dalu. Yen to para kadang sampun sami pirsa para pinilenggah dereng kaparingan asma pundi mijil saking tlatah sinten? Wah, kuwalik. Kuwalik. Kaparingan asma pundi mijil saking tlatah sinten, Nduk? Panggah kuwalik. Asmane sinten telatah pundi? Lah padha iki. Nah, ngoten lho. Lan jenengan ki bar diuwek-uwek kok langsung uteke malike piye to? Ayo asem ke. Oh. Ah. Enjih. Mbak Enggar, Dalem. punika sowan wonten Kemloko Legi. Nggih, Kemloko yang Legi. Berkali-kalinya. Berkali-kali niki ketiga nggih, Mas. Napa lebih? Waduh, pinten Malahan. nggih? Lebih kados e. Lebih kados alhamdulillah. Mugi-mugi piantun mriki mboten kapok tetep remen ing Amin. seni Oh, budaya. Nah, Niki wau wonten pamundutan Mbak Enggar. Nggih, napa niku? Lewung. Oh, Wah. nggih. Mau dereng siap. atur nggih lewung nggih. Dereng. Oke. Lewung. di versi gedruk. Heeh. Gedruk. Gedruk. Awakmu nek joget karo Mbak Enggar sing ati-ati. Ya. Dan Hati lho. apa? Lah, kuwi sing duwe sing ngendang lho. Kowe kon joget. Arya. Arya kuwi. Wah, lho carane to. Pripun? Kacamatane disolasi mesti ra genah kanca. Oh iya ora ketok engko malian. Ngendang karo kendange anu, gede kendange. Ora apa-apa ning Tenagane. Penting lah kasihate. Gede tenagane. Tenagane gede Mas Hirman. Sing tenang, Nduk, bengi iki aman. Apa? Nyapa Mas Hirman ki melu-melu tak omongi kon meneng ae kok. Melu-melu bareng. Yo, lewong digedroke sing guayeng. Dados. Ayo. Tuh, dadekke. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Yo, ja. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Boy, ja. Awas.
dodo ati rintan siang dalu inur benci Koro datana bisa Parasé diwalik slendro. Nggih. Dik Sinta karo Mbak Pesek jumeneng. Yuk. Pesek. Mbak Sri. Oh, Mbak Sri. Wahyuni Pesek, irunge Pesek. Iya. Yuk spot sing slendro, kanca. Yuk, Mas Mio, Dun. wayang nut jaman kelakone. Nggih. Pokoke kabeh dirambahi, lakone Nggih. kecekel, guyone kecekel, Anjing. lagu-lagune kecekel. Wah, luar biasa. Niku luwese pagelaran wayang kulit Mak Jange. Jadi penonton ki seliran.
goyang nganti saelingku. Aja lali pawelingku, uga monokan mas janji-janjimu. Aku kang setya satu, tak enteni nganti saelingku. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Leren sawetara ya no. Iya mak. Ngestokke dawuhmu. Nduk piye? Kapisan ora lali ngunjukke lan puja puji syukur kang jero marang Gusti kang murbeng dumadi. Nggih. Gusti Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa yang widiwasa. Sebabe apa yung? Sebabe karana aku lan kowe anakku limbuk isih diparingi nikmating pangeran, nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Mokal tanpa nikmat lan rahmate sing gawe jagat. Awake bisa manunggal, tetunggalan ana ing Kemlaka Legi Kadipaten Nganjuk kene, Nduk. Ngono ya, Mak. Sik. Iki kok katon gayeng gumarenggeng. Iki jane dalam rangkaian apa to, Mak? Ngene ya, Nok. Adicara wayangan bengi iki dalam rangkaian Hari Sumpah Pemuda. Hari Sumpah Pemuda. Tanggale 28 sasine Oktober. Oh, ngono ya, Yung. Iki persembahan khusus saka pepundhene awake dhewe ya kuwi Bapak Edi Santosa untuk seluruh masyarakat kang mapan ana ing Desa Kemlaka Legi. Oh iya, dasare ya kanggo menggugah semangat patriotike para pemuda lan pemudi kang mapan ana ing Desa Kemlaka Legi kene ya, Yung. Bener, Nduk. Heeh. Turto aku karo kowe iki ya ngrumangsani. Nggih. Bapak Edi Santosa iki yen karo awake dhewe wis ora kaya wong liya. Heeh. Wis ndak anggap wong tuaku dhewe. Ana tetembungan wong liya dadi dulur. Nggih. Pak Edi kuwi iya. Tur manehe panjenengane iki ya lenggah ana ing DPRD Kadipaten Nganjuk, mula wis sak terpe lamun gelar acara kaya bengi iki. Oh iya, idep-idep menyerap aspirasi dan memberikan hiburan kanggo para warga masyarakat, khususnya warga masyarakat Kemlaka Legi. Nggih. Mula wis sak terpe ya Yung yen awake dhewe ngaturke panuwun kang tanpa upama. Tenan kok, Nduk. Ngaturke panuwun kang tanpa upama. Terima kasih yang sangat banyak
sungkem bekti kula kunjuk Pak Edi Santosa ingkang sampun pitados kalian kula sak rombongan paring nelipur gelar kelir gantung gong Pak wonten ing Kemlaka Legi mriki. Nggih yung hooh. Dasare nduk piye? Dasare para warga masyarakat kang mapan ning desa Kemlaka Legi iki yen karo awake dhewe sak kanca wis manjing kaya sedulur. Awake dhewe sowan rene iki wis marambah makaping-kaping bola bali. Oh, langganan kok. Apa ya tumon setahun iki ning Kemlaka Legi minimal ping pindho lho, Nduk. Lah ya, kuwi wajib. Heeh. Sadurunge kae iki ya ditimbali lumantar Pak Lurah. Heeh, kae biyen bener. Heeh. Mula ana rangkaian Hari Sumpah Pemuda iki kowe bakal tak tuturi. Heeh. Aku sing selaku cah enom bingung. Mula aku nyadong dawuh ana ing Hari Sumpah Pemuda iki biyung arep paring pitutur apa marang anakmu Limbuk ngene ya, Nduk. Ana adicara Hari Sumpah Pemuda iki aku bakal paring weling para penjajah saiki wis ora njajah secara fisik nanging ada 3 cara untuk melemahkan pemuda Indonesia sing pamriye njajah marang bangsane dhewe. 3 kuwi apa wae, Yung? 1 ya kuwi kaburkan sejarahnya. Dadi para pemuda iki digawe ora weruh karo sejarahe, ora ngerti karo kehebatane para leluhure. Oh ngono. Nggih. Angka 2. Angka 2 ya kuwi hancurkan bukti-bukti sejarahnya agar tidak bisa diteliti dan dibuktikan kebenarannya. Oh ngono. Jan. Omonganku wis kaya sarjana seni ya, Nok. Heeh. Angka 3. Angka 3. Sing ora kalah wigatine ya kuwi putuskan hubungan mereka dengan leluhurnya sehingga leluhurnya dikatakan bodoh dan primitif. Lah iki sing bahaya, Nduk. Ngono. Nggih. Yen awake dhewe iki wis ora duweni kebanggaan karo leluhure awake dhewe, leluhure awake dhewe dilokke wong Jawa ki kuno, wong Jawa ki primitif, wong Jawa ki bodoh. Ya iki sing bahaya, Nduk. Oh ngono ya, Mak. Mula ana tetembungan jas merah ngono kae ya, Yung. Jangan sekali-kali melupakan sejarah. Betul, Nduk. Apa maneh penyakit gone bangsane dhewe iki ora ngemungke mung korupsi wae. Lah banjur apa wae? Ning 1 ya kuwi tidak disiplin, angka 2 tidak jujur, angka 3 pelanggaran norma, angka 4 intoleransi barang. Angka 5 hilangnya rasa saling menghargai dan memudarnya rasa nasionalisme berbangsa dan bernegara. Oh ngono ya, Mam. Mula diwiwiti saka Hari Sumpah Pemuda iki, ayo diwiwiti mbangkitke rasa tresna bangsa kuwi mau, Nduk. Lan pemuda zaman saiki kudu berprestasi lan berkarakter. Nggih. Ora kok pemuda kok nggo rimbas-imbis. Nggih. Isine nggur pansos, isine nggur gelut, isine nggur mendem kuwi panganan apa? Lah iya. Iya, Mak. Ana jaman sing saya tuwa iki, aku anakmu Limbuk sing dadi seniwati. Mung njaluk pangestumu muga ora salah dalan nggonku melangkah dadi pemudining bangsa ya, Yung. Umurku ki sak ora-orane luwih tuwa timbang sampeyan, Nduk. Heeh. Isaku ki ya nggur ngemong karo kowe. Heeh. Prayoga sing tuwajuh rasamu aja nganti keras budi kurang titi ya, Nok. Nggih. Sampeyan iso ngamati saiki kanca-kancamu kae do piye, heeh to? Nakale piye, polahe piye? Aku ora elek-elek, ning yen iso wong nakal ki kudu nganggo bingkai. Oh ngono, Mak. Merga cah enom iki isih labil dalam proses pencarian jati diri. Nggih. Ning ya kudu diati-ati ya, Nduk. Saya mumbul jenengmu saiki serawungmu kudu mulai ditata. Nggih, Yung matur nuwun. Kembali ke benang merah. Iki awake dhewe sowan komplit, plat AG Astabrata Group. Ah iya. Saka kersane pepundhene awake dhewe Pak Edi Santosa. Heeh. Wayang gamelan son terop borong dalang. Ngaten nggih, Yung. Anakku saiki arep ndongake apa marang khususe warga Kemlaka Legi.
Ya muga-muga kanthi acara Hari Sumpah Pemuda iki warga masyarakat Kemloko Legi semakin kompak dan tidak mudah untuk terpecah belah. Allahumma amin. Genti saiki Biyo ngarep ndongake apa kagem Bapak Edi Santoso kang dadi sak pepundhene awake dhewe sak gotrah. Bisa ku mung ndongake nok. Muga-muga Pak Edi Santoso sak gotrah sekeluarga nggih pinaringan sehat bagas waras, pinaringan amanah anggone ngemban dados wakiling para kawula nggih. Ugi pinaringan rejeki kang kathah melimpah tur kebak marang barokah. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Jebul kae sing ndak anti-anti wis wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen mung tansah dadi impen yen pinuju Ketlati esame amerati mari kangen muga-muga tansah tegar atiku dadi tentrem pamulat netra kang tajem mari kangen mulat sira netra tajem jajanika Po. Jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen mung tansah dadi impen yen pinuju greget lati SMA ora ati mari kangen muga-muga tansah tegen atiku dadi tentrem pamulat netra kang tajem mari kangen mula sira netra tajem jagat jebul kae sing tak anti-anti mustaka mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen mung tansah dadi impen yen pinuju geger lati esame amerati mari kangen muga-muga tansah tegar
atiku dadi tentrem pamulat netra kang tajem mari kangen bulat sira netra tajem drasatika. Anti wis teko mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen mung tasah dadi impen yen pinuju deket lati SMA merak ati wis mari kangen kula suka tansah tetem atiku dadi tentrem amulat netra kang tajem mari kangen mula sira netra tajem Pagelaran malam hari ini juga disiarkan langsung lumantar via YouTube Astabrata Media. Oh ngono mam. Tadi sing ora bisa kepareng rawuh ana ing TKP, ana ing lokasi bisa memantau lumantar HP ini dhewe-dhewe ngaten nggih yo. Wah penontonnya luar biasa. Wis tak titeni wit biyen. Mloko legi kok bar isya wis ana wong lungguh ning arep panggung. Iya, selak kentekan nggon, bakule yo kebak no. Bakule iki wis kong kali kong karo aku kok. Oh ngono, tenan. Wis tak wenehi rapal supaya bakule iki laris. Oh ngono, apa ana rapale? Ana. Rapale wong bakul, wong dodol ben laris iki piye? Sluman slamet ya to. Tolak sawat balindalan getih putih nyingkir, getih abang nyimpang, getih ireng meneng debok bosok leyak-leyok. Sing dodol Janaka, sing tuku Srikandi, laris-laris kanthi kersane ngalah. Angger kulaanmu 1000, ngedolmu 500. Met. Ayo bangkrut kuwi kok. Ya muga-muga didongake iki hawane nganjuk iki wit angger panas iki, awan iki mesti panas. Muga-muga ndang diparingi udan. Amin. Iki uga awake dhewe ora ijen saka kersane Bapak Edi Santoso pepundhene awake dhewe. Iki uga nimbali ya kuwi kadang bintang tamu sapa wae. Ya kuwi bintang tamu sing lagi naik daun. Sapa Dik Niken Salindri saka Kota Tahu, Kota Kediri. Iya, lagi naik daun. Oh tenan. Jadwale kebak kae, Nduk. Aku ki goleki selae angel ram. Lah iya. Goleki longgare angel-angel. Lah arep mbok jak apa? Ya tanggapan, arep mbok jak apa piye? Kono sinden aku dalang ya tanggapan. Diaturi ngadeg ngancani awake dhewe. Monggo Dik jumeneng. Yo spote sing wis digarap karo kanca-kanca monggo bebas mardika mawon. Ayo. Ya spote apa? Cah nom kok Ibrahim jan. Ayo Dik niki katuran jumeneng wonten ing sasana budaya ngancani Kang Mas Dimas. Yuk.
Nggih. Aduh, ngene. Kecilik. Ngetokne nek nom. Kita nenek nom piye to? Wilujeng dalu, selamat malam Dik Niken Sari. Selamat malam Mas Akbar. Aduh, lama tak jumpa ya. Lama tak Sudah jumpa. lama banget tidak jumpa. Iya. Sekarang bertemu lagi di Desa Kemloko Legi. Desa Kemloko Legi. Kemloko Legi. Nggih. Iya, ini kita sudah di sini berapa kali? Ketok pira ya? Aku Dua. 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 Apa pira? Nek karo Oh, luwe. Dik Niken. Peng 10. 10 harepe maksudnya. Harepe ya. Iya. Injih alhamdulillah kita sowan teng desa mriki malih nggih Mas. Nggih. Injih niki acarane Acarane Hari Sumpah Pemuda. Hari Sumpah Pemuda. Ah. Nggih. Ya. Iki ditimbali karo pepundhene awake dhewe nun inggih punika Bapak Edi Santoso. Bapak Edi Santoso. Yang betul. Tiange sing pundi lho? Bapak Edi Santoso lenggahe wonten pundi nggih? Oh, terus repot mungkin, Dik. Oh repot. Nggih. Nggih pun didoani aja. Didoakan aja. Semoga sehat selalu, Nggih. panjang yuswanipun. Amin. Lan ugi sing mirsani dateng mriki kula ngaturaken matur sembah nuwun sanget. Ya. Amargi sampun ikut hadir memeriahkan acara dalu niki. Nggih. Mugi-mugi pinaringan sehat selamat wilujeng sedanten. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ora lokaning malah kebak. Amin ya rabbal alamin. Injih. Hari Sumpah Pemuda, Dik. Hari Sumpah Pemuda. Nah, harus semangat ya Iya. toh, karena kita mengingat perjuangan para pahlawan-pahlawan pemuda-pemuda zaman dulu dalam merebut kemerdekaan. Ijo. Wah, semangat ora? Semangat. Ojo sambat ngantuk, ojo sambat kesel ya toh. Sopo sing sambat? Lu sampeyan no, senadyan jadwale iki padet ya toh. Iya. Tapi harus semangat karena sing nonton kepareng rawuh lho. Semangat no, kan derek Ayang Akbar ki harus semangat menciptakan suasana yang indah. Sayang itu loh kalau diajak bicara kenapa tuh kok pegang HP tak sita loh HP nih. Ngene lho, ngene. Aku mbok celuk sayang, aku arep balesi iki ya piye ya? Ya wes ndak usah, berarti Ya, kamu ndak sayang sama aku. Ora nih ora sayang ngono ora. Terus Yo aku ki yo dadi wong lanang ki yo serba pengertian toh, ya toh. apa? Aku ki arep bales jawab sayang, tapi kok ibaratnya ngene lho, Dik. Umpama diibaratkan ya. Piye. Umpama arep tak jawab sayang, ya toh. Ibaratnya jane aku wis suwi pengen nyeluk sayang. Jane aku wis suwi. Wis nyeluk sayang iki jane aku wis suwi. Masa toh? Ibaratnya wit zaman biyen ya toh, umpama diibaratkan seperti kembang atau bunga. Terus Bungane iki wit biyen tak sirami terus. Ning aku ndelok kembang mau wis gede dhewe. Aku nggur iso ndelok kembange sing wis gede mau, tapi aku ora iso ngambu wangine kembang. ayo ndang diambu. Ayo. Ndang diambu. Ayo gendang diambu. Mosok panggah ramambu. Ngene. Ngene iki kok aku arep ngambu sampeyan kok ana sing nesu. Sopo? Yo, Gua aku pacare sampean. yo ora. Oh wis duwe pacar. Ora duwe. Terus? Lah sapa kono? Aku arep memakon ngambu sampeyan kok enek sing nesu karo sampeyan ya to. Sapa? Lah jare sampeyan pacaran karo pemain bal-balan. Kayak berita teko ndi? David Beckham kan? Undak. Oh, ndak David Beckham ora ya? Astagfirullahaladzim kok. Mbok aja ngono Ora kuwi. kuwi ya. Ora. Iki sowat ana ibu maratuwa lho, salaman. Salaman. Ibu maratu. Ibu maratu. Kuwi mau wis tak salimi ning kon saliman maneh ya ora apa-apa. Ibu nyuwun doa restu nggih Ibu nggih. Mugi-mugi saged langgeng kados panjenengan kalian Bapak Kolil. Bapak Barok, endi to Bapak ki ya ampun Bapak. Wonge jek ngatur lampu wong. Kok ya ndelik to Bapak. Bapak nyuwun pangestunipun nggih Bapak nggih. Ayo ambung sik, Pak. Hei. Njaluk ambung Wong karo kan yo Pak. apa jenenge rasa anak karo bapak to Mas. Nggih. Tadi sampai sini jam berapa lo kamu? Jam 9. Wes Denger, saiki kok malih nyeluk kamu nyapot to. He. lah piye to nyeluk piye? Jare aku nak gur manut sampean to.
Sampeyan jare mulai saiki wis ora gelem diceluk nama langsung. Wis ora gelem diceluk Niken ngono mo. Saiki nyeluke kudu loro, nek ora cantik ya nduk. Kapan muni ngono aku? Cete jek lho tak siarke. Aja ngono kuwi. Jan. Atiku kok ndruwodok ngene iki Mas banget. Lah sampean yo ngono kok. Apa? Sampean aku galen nyeluk Mas asline lek ning chat. Loh, lah nyeluk apa? Sayang, ayo. Lek Mas ning chat ngono kae kon nyeluk sayang. Nek enggak tercinta, ayo. Ora aja bahas sing ora-ora ya. Lah sapa sing bahas dhisik kuwi mau sapa? Aja krungu wong liya ben sing ngerti awake dhewe wae. Oh iya. Lah ya. Aja. Mas, Piye? sampean ulang tahunnya kapan? 8 Oktober. 8 Oktober saiki? Saiki 28 Oktober. 28 Oktober. Wisuda sudah kemarin 18 Wisuda Oktober. sudah. Oh 18 berarti tanggal 8 18 28. Saiki sampean nyuwun hadiah apa?